Ya. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Saking dosa kula dosa akeh kalawan dosa alih boten wonten ingkang saged nyapura boten wonten ingkang saged nyapura Allah asmane iya iku Allah asmane pujian cara lawas cara kuno ngono pujian ning langgar-langgar cara mbiyen saiki wis arang-arang do pujian kaya ngene oh iya heeh mulai langgar sing pujian iki sing wis sepuh ngono kae iya weh ketok le luwes ngono kae heeh iya iya heeh sembah nuwun wong menungso urip ana alam donya iki pantese njaluk ngapura ndedonga heeh ngrumangsani akeh dosane iya no heeh bakune bengi iki mundi dawuh saka panjenenganipun manton supaya seneng-seneng. Oh iya, paring panglipur marang para warga ageng ing Kedung Waru, Kunduran Blora lan kiwa tengene. Iya, heeh. Bintang tamune ditanjakke no. Sapa? Mbak Umi Hafifah. Wah. Diaturi jumeneng. Ayo no. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Marmo rasa tentrem ngayomi susila dadi napa tuloten sampeyan iku sadurunge aku bisa marep kakaya
Duk Umi. Wilujeng dalu Pak Sigit. Nggih. Seneng nggih iso kumpul karo kanca-kanca cakrane ngrat. Remen sanget. Nggih, ganti suasana. Nggih, ganti suasana. Biasane kan kowe ning kumpul karo kanca-kanca madang kara. Nggih. Bengi iki kumpul karo kanca-kanca madang kere. Kara. Iki cakrane ngrat. Nggih, Nggih biasane teng nek Cerawak kaya ngeten iki. nggih, biasane nek ten Madangkara kan yogane sepuh-sepuh. Halus-halus. Nggih, klasik-klasik ngoten niku. Wah, iya plastik-plastik kok klasik-klasik. Plastik. Klasik-klasik nek ten mriki peh. Wah, Piagane niki. soto Kurawa kok niki. Oh, ngoten peh. Nggih. Panganane aku suarane banter. Mangan ora enak sithik bengok. Wah. Kebedesen iki. Ngeten niki nggih enten sing single, tesih single. Lho. Tesih. Wakeh. Niku. Sing nyaron loro-loro niku karo sing meking niku nggih single. Oh, ngoten. Sing bonang niku nggih single. Oh. Sing gerong nggih single. Mas Bagas niku pundi Mas Bagas? Sing meking. Niku. Oh, nggih. Niku jujunge Pripun? napa bapake jenenge Bagas niku ngefan karo penyanyi Katon Bagaskara. Oh, ngoten. Dia anak jenenge Katon Bagas Kere. Menika sowan wonten dalemipun Bapak Haji Yatman, Pak Haji Anton. Nggih. Nggih. Aduh lagi ndongake temanten kalih napa nduk? Nggih. Kula badhe ngaturaken panuwun dumateng Bapak sinten wau? Pak Yatman, tapi Pak Anton, Pak Haji Anton. Nggih. Panjenengan sampun kersa nimbali kula sak rencang cakraning ngrat. Iya. Cakraning ngrat. Mugi-mugi panjenenganipun Pak Anton tansah pinaringan bagas waras. Amin. Terus kathah rezeki. Amin. Berkah barokah. Amin. Lan dumateng Penganten. penganten kekalih Nggih. Mas Aziz. Mas Aziz kalian Mbak Siti. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wahyu jodoh, Pak. Amin. Amin. Sampeyan semester piro, Nduk? Kula semester kalih. Lho, sih bocah bayi wingi sore. Nggih. Kelahiran tahun berapa? 2000. 2004. 2004. Nggih. Sih alit. Tanggalanku 2004 iki saya utuh ning omah sing tak simpen juga nggih. Nggih. Menika pamundutan spesial Mbak Umi Hafifah Ratu Podang Kuning. Iya, ngene iki Ratu Podang Kuning Mbak Umi, nek Mbak Sulis nenek Ratu. Kok tuwek men kaya nenek. Ratu ae sing enom. Nenek untu kuning. Sorry ya Lis, malam hari ini aku menyakiti hatimu. Podang kuning dipun bawani Mbak Umi. Nggih. Bapake ngeterke king Ponorogo terus njujuk Solo terus bidal mriki nggih. Nggih. Jane ora sang ngrepoti bapak, mau bareng Mas Rangga saged jane. Sinten? Mas Rangga. Oh, alah Mas Rangga to. Nggih, kose seberang BNI Kentingan itu. Kula mboten penak, Pak, kalih Mas Rangga. Lah sebabe. Sebabe Mas Rangga pun mboten single. Oh. Nggih. Urung mesti kok. Sapa ngerti tahun ngarep single. Agustus meh dadi manten lho lah iya Agustus dadi manten. Oh iya. Dipun bawani Asmaradana nggih, Dok nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Sak anakku nggih tahun ngarep anakku lanang nyusul kuliah ning isi ya Nan. Nggih. Nggih. Nadyan icing kok khas Nduk Umi, ayo Mi. Nadyan wujud temo
Oh, cekoke ngono lho, Lis. Munge sing mung. Ora nganggo peksi. Coba kowe. Sulis nganggo peksi ngono Aku Pak aku kok nyanyi apa terusan? Ora apa iki cekoke coba cekokmu piye biasane piye? Nadian. Kula. Oh, coba kowe Nadian ngono. Nadyan wujude mung peksi. Ya Apa kowe? salah to, Pak. Salah. Hei. Mutong. Terus ke Nduk Umi. Dibroke meneh. Awas kowe. Kuwi rusak kuwi. Terus Bapak asmane Pak Wiji ya? Nggih, Pak. Wah, sore mau kenalan karo bapakmu ya. Kula bapake Umi. Oh nggih ya. Nanone aning Halus manis nangsa make bocahe polos. Iya. Wasubinggat kunglalana golek isi podang jenar. Saiki ora kegiatan kampus sapa mesti katut tuh ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Nggo kegiatan, nggo pokoke serawung latihan terus ngono. Jaman biyen Pak Sigit kuliah ki ono kegiatan apa tak eloni. Kegiatan apa mawon contone? UKM apa wae teater melu, ketoprak melu. Wong mergo karo pas latihan iki entuk sego dadi rada ngirit orang jajan ning warung. Tugas apa ujian apa kuwi tugas akhir ya melu latihan. Ngono. Ora ene kok STSI Pramuka iki ora ene. Dibeli gerek sego, bantu penyajian, pembawaan melu terus. Guru payu gur sego karo kaos zaman semono. Kuwi seneng-seneng. Terus ya. Iba bunga hengatiku Iba bunga ing atiku terus nyanding bisa dadi tambah Podang Kuning karya sinten Nduk Umi? karyanipun Ki Dalang Darno. Ke Pak Darno Ngawi. Nggih, Ngawi. Coba ditayubke cara bluro kene. Wo, Buka saka bunan. Ya, nulung-nung. Nah, ayo Podang Kuning. Mesti beda-beda kok. Biasa nulung-nulung. Nah, coba kaya apa ya, Mas?
dangdut ki, Cok. Wondo Umi Lenggah. Malam hari ini disiarkan live streaming YouTube Sigit Channel. Oh, ngono. Ora mung Sigit Channel, ning ada 15 channel secara bersamaan menyiarkan streaming malam hari ini. Wah, 15 channel. Iya. Sigit Channel, PBKS Jabodetabek Channel, Bagong Beling Blitar. Oh, ya. Lisaning Ayu TV, Mahaning Media, Lawu Atmaja, Agung Video, Juve Multimedia Record, Aditya Studio, New AGS Digital Production, Pak Utis, Jodipati. Syuting panggung Jambi, Sumatera, Sinden Sulis Official Blitar. Oh ya, Sinden Mbak Sulis kuwi ya duwe channel duwe. VN Media Fajar Surya karo Kumbo Karno Live. Ya luar biasa. Sigit Channel Live penonton 2100 piro iki mau. Ya. Kuwi urung channel-channel liyane 2000 ping 17. Ya. Ngeri ya. Nawala pirang-pirang tumibeng pangkon. Nah, ya. Diwaca siji, mbaka siji. Nggih. Assalamualaikum. Oh ya, nggih. Mengke saking Mbah Ji dari Kajengan Todanan. Oh, nggih, Mbah Ji, nggih. Ugi saking Mbah Nuri. Oh iya, kula nyuwun tetembangan Uda Nyongklang bayam. Ingkang nembang Ibu Ima. Weh, penggembare Mbak Ima Mbah Nuri sebule ya. Karo Mbah Ji kok mbah-mbah kabeh Mbak Ima. Nah. Saking Karang Taruna minta lagu Aja Lamis Gubuk Asmara kanggo Karang Taruna Geboh. Nah, iya, gegoh apa geboh menika. Oh nggih. Iki uga saking Pak
Rianta, Pak Rianto. Pak Rianto salam kagem dulur-dulur ingkang mapan wonten Dung Warusdaya nyuwun aja lamis. Oh, iki ketuane GJL. Gerakan jalan lurus. Oh, iya. Luar biasa Pak Rianto. Labu-labete ning margoe tanpa pamrih. Gending aja lamis kagem Kang Hamengkugati ugi kunjuk Mas Soekarno Kades Sambiroto Kunduran Ketua GJL Bluro. Oh nggih. Para permintaan pirang-pirang. Coba ngicipi suarane seniore Presiden Bluro. Sapa Bu Yuyun Sumirah. Oh iya. Bu Yuyun. Ibuke Mas Ragil. Iya, berwayangan ning pinggir dalan kono no. Iya, Dalu buke. Sugeng dalu, Mas. Menika sedaya sami kangen kalih panjenengan. Para Ana sepupinis nggih. padha hafal. Oh kae Yuyun ngono kae. Nggih. Nggih. Nyuwun berkahipun aja lamis Bu Yuyun. Ngaten nggih. Nggih. Dalemipun saking mriki tebih napa saged Bu Yuyun? Nggih lumayan. Setengah jam nggih kira-kira. Nggih mboten wonten. Oh mboten wonten. Gangsal menit. Oh gangsal menit. Nggih, menika kala wonten suwunan saking dulur lanang Pak Sulasih Gelam. Pak Sulasih Gelam. Nyuwun pepeling kalih gubuk asmara. Oh nggih. Nggih. Niki dipun pinangkani nggih. Nggih. Niki kunjuk kanca-kanca Karang Taruna kaliyan kanca-kanca gerakan jalan lurus. Aja lamis langkung rumiyin. Nah, niku dipantau Pak Rianto saking Jakarta. Jane meh rawuh ning gandeng sesuk menika sidang paripurna, paripaksa mboten saged rawuh, ngoten. Menika wonten Pak Dewan mbok menawi badhe minggah kalih Pak Lurah Ngapus. Pak Dewan sinten, Mas? Pak Dewan sinten kalau Mas? Pak Iwan. Pak Gunawan. Oh, ngoten. Munawar. Oh, nggih. Mbok menawi badhe minggah mangke nggih. Nggih, mangke Nggih. Aja lamis. Pak Dewan men nyepake sangune sik jenengan nembung aja lamis. Nek Biasanya anggota Dewan munggah gak nyawer sindene siji-siji. nggih Pak Ngapus nggih sami mawon. Alah, Pak Ngapus niku ora pati ya biasa. Apal-apal aku aja. Ning piyayine lomo piyayine aja. Lah badhe nanggap jenengan mboten siyos men. Lah nggih, sing ben mawon. Duite kita iki kurang kita dadi ora sida. Ning sida kok Bu ning kabare. Nggih. Aja lamis, buka saking Bunang Mas Sigit. Oh iya, kunjuk kanca-kanca Karang Taruna adalah kanca-kanca gerakan jalan lurus. Monggo, aja lamis dados. Matur sembah nuwun Bu Yuyun mriku pamuritan sing Karang Taruna aja lamis karo Pak Sami-sami. Rianto. Sindene Pak Igit ijen nganyelne yo. Lah piye? Duit cuwil kok yo dijolne lho. Jol kok lek payu piye? Sapa? Mbak Ima Alah. lho. Ima iki susuk Indomaret kurang 50 rupiah ditakokke kasire. Oleh duit cuwil dijolne. Iya. Bae lek cuwil. Selendang sutra kuning.
buka saking Bunang. Ya, monggo cok dados. Oh.
Matur nuwun Mbak Sulis, Mbak Yosi. Wah, apik lho suaramu lek krungu lagi. Telek. Lah. Kowe iki tak alem lah, nganti krungu suaramu nganti keder aku hedian. Keder dereng maem to jenengan. Wis. Heeh. Wong sinden dialem ora. Pancene Sulis iki kaya ngono kuwi nok karaktere. Ayo. Dijak omongan ora krungu, bareng sok krungu maido. Ayo. Ayo. Dialem dikira maido. Ayo yo karaktere kaya ngono kuwi. Heeh. Kuwi gelang kalung mau ya no. Iya wis. Anggota dewan wis paring dana. Ya dana karo Pak Ngapus. Ya nek sebagai wakil rakyat iki harus bisa memenuhi apa sing dadi penggambaran suara rakyat. Nek iso ya pemilune aja diundur ngono. Aja. Akan menyakiti hati rakyat. Oh ngono. DPR-e penak pemilu diundur ora buang-buang duit nek iso ngubahke duit negara. Ha iya. Karepe DPR. Ayo. Rakyat cilik sakniki ngopi teng warung-warung niku pun pinter-pinter Pak Munawar sakniki. Mila kedah survei teng warung-warung dialoge piye. Wah iya. Rakyat cilik anggere isuk ngopi niku malah oleh ngrasani negara entek amek. Ayo. Tenan. Gubernur remuk, presiden remuk iku dirasani ning warung kopi. Ngono. Ya aja nganti kok ya sing negara kita negara demokrasi kok arep tertutup. Wah, tertutup kok ya geger meneh, ya terbuka. Mosok arep kembali ke zaman biyen. Ayo orde baru kak ya ora. Ora ya mau ora. Kudune transparan bagaimana kehendak rakyat ya sistemnya terbuka. Wancine pemilu ya pemilu ngono. Tidak bisa membuat apa jenenge isu-isu yang rakyat sudah tahu bahwa ini ini ngapusi iki. Pun pinter-pinter zaman ini. Rakyat cilik maune sing ora ngerti tata carane sidang. Goro-goro nonton sidange Sambo pirang-pirang sasi wis mudeng. Oh. Leres betul? Nah, niku. Apal ra carane sidang ngene, fungsine pengacara ngene, tugase jaksa ngene. Oh, mung goro-goro nonton medsos. Oh, ya. Menteri Keuangan kebobolan 300 triliun, rakyat nggih pun mudeng. Oh, ngono. Paham. Ya. Oh iya. Pajak ya kaya ngono. Ya. Rakyat kecil semakin pintar. Rakyat kecil semakin pintar, jangan sampai pemilu tahun depan ditunda. Oh, ngono. Broto Yudo kelakon. Ini ramalan wayang kaya ngono kuwi. Ya. Ya muga-muga negarane dhewe ora ana halangan sawiji apa-apa. Muga-muga ngono no. Ning kita kok ora. Ya donga sing apik-apik ya apik. Pokoke nang Bluro Rembang isih tenang no. Sing geger ya blok pusat ngono aja. Ora masalah. Sing penting ndongake sing apik-apik wae. Iki bintang tamune ditanjake. Mbak Umi Hafifah. Duane pinter sok ben muga-muga iso dadi Gubernur Jawa Timur ya, Mi. Iki. Amin pangestunipun Pak Igit. Ponorogo daleme. Jumeneng. Aduh. Pamundutan saking kadang-kadang Karang Taruna kala wau Gubuk Asmara, Mbak Umi. Nggih. Mengke Mbah Nuri mengke nyuwun Mbak Ima karo Mbak Eni. Ayo kok dipinangkani. Gubuk Asmara coba Mbak Umi dipun bawani pocong Mbak Umi. Nggih. Cita-citane jenengan pengen dadi napa Mbak Umi? Kula dados Dosen. Mboten. Manten. Mboten. Mboten. Maksudnya nggih pengen dadi nganten tapi mboten cita-cita. Oh, nggih. Nek dados nganten kan mesti sedaya menungso nglakoni to, Pak. Bener. Nggih. Ning sing bonang ya ora kelakon-kelakon. Pokoke dadi berguna bagi keluarga, nusa dan bangsa. Nggih, amin. Arep tak dongake dadi dokter ya ora mungkin wong kuliah murah ning kedokteran, ya ta? Nggih. Lah iya. Nyingkur.
awal mulane nyingkur. Iya, heeh. Lingsem yen mutan. Mulai nyinden, latihan nyinden kelas pinten, Nduk? Kelas gangsal SD. Oh, 5 SD wis nyinden. Nggih. Ponorogone pundi, Nduk? Pulung, Pak. Ulung. Nggih. Oh, iya ya. Nano. Lelampahan kang wuri. Kelingan lakon kang kepungkur. Nano. Tresna tulus nadyanengku bekas mara. Gubuk Asmara, karya Masjidul Sumarji. Ya, nggih. Kowe nadyanto dadi presiden, kamu juga harus sinau di berbagai disiplin ilmu, Nduk. Nggih, Pak. Nggih. Ilmu politik, ilmu sosial harus kamu pelajari. Nggih, Pak. Yo, terus ramalan-ramalan kira-kira yang akan datang kuwi Indonesia piye kudu mau pelajari. Oh, ngono. Heeh. Kena kok titeni no. Tahun iki, tahun ngarep iki pejabat-pejabat sing mengkhianati rakyat kuwi arep do kuwalat. Mosok lho piye to? Sopo sing ngira nek Sambo arep dipenjara? Ora ngira. Ya, heeh. Sopo sing nyangka nek lantaran anake njoto siwong terus bapake dipecat konangan oleh pencucian uang. Ayo, iki alam saatnya sudah akan cara basane melehke. Oh, melehke. Kuwi nek goleki secara nalar ndak iso. Ning Gusti Allah dengan Maha Agungnya, Maha Besare. Iki tahun iki karo tahun yang akan datang arep jungkir-jungkirke pemimpin sing berkhianat karo rakyat. Ngono. Nggih, Pak. Oh, iya. Yo lantaran anake, lantaran bojone. Nggo piye dalane iki iso eneng sing kejungkel-jungkel. Iya. 2020 iki penjarane kebak pejabat-pejabat kabeh romben. Ih, medeni. Ya. Nah, ya. Inilah proses untuk menuju Indonesia yang lebih baik. Iki sing iso ngelingke mung Gusti Allah. Ketika semua tidak akrab ora sinau nyawiji karo alam, ora ngajeni bumi geni banyu angin ngono ya. Aluamah amanah mutmainah sopiah. Wah, wis geger Indonesia ngono. Iso terfilter, tersaring orang-orang yang tulus, orang-orang yang baik. Niki lagi proses perpindahan. Oh, ngono. Mbok 2020 sampeyan presiden sapa ya presidennya tetep mumet nata Indonesia. Ngono. Engko nek wis rada mumet 10 tahun yang akan datang lagi Indonesia ketoto, Nduk. Nggih. Ya, ngono. Ganti nanti. Lah piye to Indonesia kon nganu piye? Yang diandalkan Indonesia adalah budayanya dari Sabang sampai Merauke. Ini nyatanya buktinya apa? Enggak ada menteri khusus kebudayaan itu enggak ada. Dicampur menteri pendidikan dan kebudayaan. Oh, iya lah. Somben tondo-tondo Indonesia maju ini ono khusus menteri kebudayaan, menteri pendidikan, dewe-dewe ngono kuwi. Lucu kok Indonesia. Mosok menteri olahraga dadi wakil ketua PSSI. Loh ya ta. Malah kudune PSSI di bawah menteri olahraga. Lah lucu-lucunan. Ya ning ora apa-apa rakyat cilik iku nonton wae. Ayo nonton wayang malah gayeng ya nah. Ya. Coba gubuk Asmara buka vokal Nduk Umi. Nah. Yen lewat ya. Yen liwat aku kelingan gubuk ae biyen tak golek ning cagak gambak tulisan marang abad
Matur nuwun Nduk Umi, matur nuwun. Lah iya. Iki ana layang, heeh, ya mengke kok saking Pak Sutarji barang nggih, saking Mbah Nuri. Iki Mbah Nuri ben munggah panggung duet karo Mbak Ima. Oh, ngono. Saya yang punya hajat nyuwun gending ngampet kangen. Oh. Ngampet kangen Mbak Ima duet diduetkan dengan Pak Zainuri, Mbah Nuri. Wah. Cocok. Mbak Ima jumeneng, metaraman cok. Monggo Mbah Nuri minggah panggung mriki Mbah Nuri. Turuk. Dari iki Pak Sutarji dari iki. Iya. Mbah Ji. Pak Nuri sik.
Wetan Bali Ngidul monggo jeng Sunan Kudus. Wilujeng dalu. Dalu. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Asmane sinten wau? Asmane sinten wau? Lho. Lah wau jenengan ngersakne duet kalih sinten? Kalih Ibu Ima. Nah, leres niki Ima. Nggih. Wah, sandale sampean gaul, Mbah. Meling-meling. Ijo. Lah niki kula chat kok, Dik. Oh, dicet nggih. Dicet nggih. Mbah Nuri dalemipun pundi, Mbah Nuri? Kedung Peting 2. Pundi niku? Kedung Peting 2. Oh, Kedung. Kula niki tumbale Pak Anton. Oh, mboten aku. Tukang ngerti bangsa halus-halus niku kula gemblang kabeh. Nuwun sewu Mbah jenengan pirsa tembang menika niku asring mirsani Pak Sigit napa? Ngampet kangen. Nggih. Kasete melarat nggih kula. Oh, Oh, blar. Kaset kula akeh. Kula kenal jenengan niku nggih perkara kaset niku. Lumayan lho Pak, penggemar lagune jenengan sing niku pun Wah, nggih. Ngampet kangen. Nuwun sewu sedaya mawon nggih Pak nggih. Nggih. Wah, gaul Monggo potongnya Mbah Nuri nembang, gaul. ah. Nggih. Duet kalih Mbak Ima Hum Pimpah nggih. Niki kan Mbak Umi Hafifah. Iman Mbak Ima singkatan. Hafifah nggih. Ini kuwi imut. Imut Imut M. M manis. manis to nggih. A. Ayu. Alhamdulillah. Imut manis ayu. Lah ngene. Bener. Mbah Nuri kok iso. Ngalang-alangi. Lah nek nganu Mbah. Singkatane Nuri. N niku napa? Nuri niku. N. N kuwi Nahdlatul. Heeh. U. U ki ulama. R. R ki Republik I. Indonesia. Wah, Nahdlatul Ulama Republik Indonesia. Nahdlatul Ulama Republik Jalar waton. Indonesia. Jenengan nek kirang bintang tamu niki mawon lho Pak. Wah, lah Kae ini Mas Jolang kalah apik kok. mantan dagelan ketoprak todanan. Oh, nggih Mbah. Mboten Mboten. Nggih Nggih mboten lho Mbah. dagelan gambus nduwan. Oh, gambus wonten dagelane ngene iki. Oh, nggih. Saged goyang berarti, Pak. Nggih, nak sore niku dados biduan, basa bengi dados dagelan. Oh. Ngoten. Rumiyin ring Tapi apa lagu ngampet kangen, Mbah? Saniki pun ngopen. Saniki ngopeni musala kali madrasah. Nggih, amin amin. Duet karo sinden. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa wong sinden lho ya. Seni menika, Anak nggih. putu Adam kok. Oh, nggih. Sesama anak cucu Adam, Pak. Anak sejagat. Gayeng iki. Gak kita nembang kok malah ngomong ae piye. Mau Lho ora apa? dereng ditabuhi kok nembang. Iya. Ayo. Tetap boya. Oh, ditabuhi ya. Sing guyuhe kok kalah karo mbae wani dhuwit tok sing nom-nomi ngopo? Kalah karo mbae. Kalah karo mbae. Coba Mbak Ima. Semangat e. Duet Mbak Ima dan Mbah Nuri. Niki riyen kula napa gamelan riyen? Sampean riyen Oh, buat ditampang. celuk. Ya, buat celuk ya. Iki aku bingung aduh Mas apa aduh mbae aku. Aduh bayar apa-apa. Bae ya. Aja Mas mau nggih penak. Heeh, Mase. Lah bagene kula manggil jenengan to. Oh ngoten. Ayo, Ma. Aduh. Aduh mbae wis suwe ngenteni kowe rasa ngampet sirah dadi mumet ngampet kangen sayang duh mbae kapan kamu datang Duh wong ayu. Kesusut, Dik. Ojo kesusut. Dik. Kerja turung voucher. Yen wis dibayar. Liramu bakal tak lamar. Jagung bakar
mangan ketan dik lawuhe tahu aku tresno tenan dik kowe aja ninggal aku Harga durung dibayar Yang doyan dibayar Kiramu bakal tak lamar suwun aja kesusu aku tresno tenan rada dik sabar kowe aja ninggal aku yen kebayar sesuk kowe meh tak lamar yo Dek, aku bakal ketan lawuhe tahu tresno tenan dik kowe aja ninggal aku matur nuwun pripun? Kilo gundange urung karo kuda nyungklang. Oh nggih mengke nggih gara-gara Mbak. Dados kudone nggih. Nggih nggon gara-gara. Ah. Tulung menika digendong nggih. Ingon-ingone Pak Kaji Anton ya. Oh alah. Iya. Kena ndawake umur ya Mbak ya. Iso duet karo Mbak Ima. Imut manis ayu. Masya. Gawe kiringan. Nggih. Menawa gentos Mbak Eni Wulandari, jumeneng Mbak Eni. Wah, gini. Iya. Iki dipantau kanca-kanca Sigit Channel kabeh ana Mas. Weh, juga gembes. Mantap. Ngerti piye ya. Nggih, kanca-kanca moderator Sigit Channel sembah nuwun. Ya. Niki saking rombongan Permadi Laras Todanan. Weh, Permadi Laras ki pengrawite Jolodot. Wah. Jolodot iki mayang panggunge kudu gedhe nok. Gedhe rejing. Gede ngono kelire cilik 2 meter. Kontemporer iki jenenge kontemporer. Mriki Mbak ini. Mriki keduet mengke Mbak Pak Sutarji Mbah Ji nggih badhe minggah. Ya, heeh. Iya tunggale Mbah Nuri beda ya. Wah, di spoti numpak sepur. Wah. Monggo numpak sepur medun suta bloro. Pengen makmur ayo padha kerja monggo Mbah Ji mudhan kota sepur pengen
Pak becak medhun kutha blura pengen urip penak padha nyawer yoga nembang napa duit kali Mbah ini Mbah Tarsi ke gek cekak-ceket pun dalu Nun sewu kula mboten saged nembang, Pak. pun beso ki mawon Mboten. lha napa adan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. meh kampanye calon DPR niki Ingkang terhormat Bapak Kepala Desa nggih Kedung Waru berserta stafipun. nggih napa Mbah Jadi kula niku mboten badhe joget, Pak. lah badhe napa niki Iya panggung. Istilah kula niku mboten ngedeke nun sewu Bu sinden-sinden. Nggih, Sebab kula mboten beto arta kula njuput namung entuk sithik. mboten napa-napa Ngertoso kula ora nyakup. Dadi Oh. ngerti nek sindene omah rak tuwakupno. nggih Sebulan mong sithik. mboten Mboten napa-napa napa-napa. Mong les lembar kula paringi Pak Dalang Sarasan. Oh, nggih, mboten napa-napa. nggih Nggih. Niki Nuwun disusul sewu. anak wedok lho, Mas. sinten Nduk Dila Todanan Sinden. oh Mbak Dila Nun sewu, Pak. kula kita nek Dila Rembang bener nggih Sanes. tiwas bunang ayem Ingkang penting munggih kula monggo Napa? teng Blora tumbas kasur, apa ning Semarang tumbas anggur. tegese Monggo sareng syukur Nggih. ingkang lenggah wonten mriki kersane diparingi panjang umur saha makmur. Amin. Ngoten mawon. nggih Tur kula menika yen mboten munggah mungkin ditagih kali Pak Lurah nika lho. Lah Pak ditagih Lurah pripun? Ngampel. Pak Lurah ngampel. Pak Lurah ngampel. Tagih pripun? Wingi pun semayan karo kula, pun Kang Sen Kang Senan. ngajak munggah, ngoten lho. Pak Harno malah mboten wani Dalam Pak Lurah mboten wani munggah ketingale dereng ketinggal mriki ya. oh jenengan diprank Tapi iki. Jenengan diprank, Dad. Terus teng mriko nika. Nggih. berarti napa Mbah kesimpulannya niki nyanyi napa joget Nyanyi napa Nun sewu, joget? Kula penting niki ndongake Oh, penganten. oh, Oh, nggih, nggih, Pon. nggih. Ngoten Nggih, nggih. ngoten. Monggo Nggih. dongakne. matur Nah. nuwun Mbah Ah, nggih. Sembah Ndongake nuwun. penganten. Mungkin nyanyi niku mungkin mawon. Mungkin mawon. Nyanyine mangken mawon. Nggih. Kula ndongake penganten anggenipun gebyur wonten ing tengah-tengah samudra mugi-mugi pikantuk Awas. pepayungan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Mawon. Ya, muga-muga dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. amin Ya, muga-muga Gusti Allah maringi rejeki ingkang kathah. Amin. Dinggih ngibadah Amin. wonten Mekah. Amin. Ya, rak ngoten ah. Yen turah mengke didumke bocah yatim sing bocah-bocah ngoten lho. Nek kula mboten apa niku. Mboten apa. nggih sampun Mbah nggih Nggih. Entok kula tak mangap sithik nggih. Oh, nggih Oh, ket mau pun mangap ya. Kula mangap niki. nggih nembang napa Mbah Pocong mawon, Mas. Oh, Oh. Pocong. Nggih. nino nano Bapak Ibu. Elek suarane jebulan. Nah, apik malah dalang Kados iki gue jenengan. wae. Aja lali limang waktu. Ngono. Iku cagak ing agama. Mula padha dilakoni. nano nano Suarane rada glorok ngene. mboten Nggih, napa mboten napa-napa. Kaken kopi niki wau. Waduh, nggih nggih. Kopi karek nyiduk. Iku dadi dalane munggah suwarga. matur nuwun lagunipun
Pepeling, Mbak Lila, Mbak Putri, Mbak Eni bertiga. Ngoten. Nggih. Kula mangke rak joget ngeten iki. Oh, mboten ngono. Lah kanton jenengan joget apa lemah-lemah nggih. Anak putu kula to mriko rak dong guyu mangke. Sanjawi meh ndongake tok. Ayo Mbak Putri, Mbak Lila kata ya. Ya, ngene-ngene. Putri, Lila, Mbak Eni. Diapit. Diamput terus. Ampun diamput. Diapit, Mbak Eni diapit. Kula nembe ngertos Pak Dalang sinten wau namine Nun Sewu lho. Ridwan. Pak Ridwan. Rumah kula tak Pak Sigit. Nggih Pak Sigit Kula Arianto. nembe niki pirsa Suryane Pak Oh Sigit. nggih. Pak Suryane bagus dibulan. Bagus. Tapi nang tenggene kula daerah kula Pak wonten namanya Pak Sigit tapi batutene Pak Sigit Wacana. Oh. Pundi niku? Niku wetane dusun kula sing Kang. Nggih. Yang tunggu sumur niku lho. Lagune Pepeling, Mbah nika. Pepeling, monggo. Mbak Eni, Mbak Putri, Mbak Lila. Ayo so, takutaken ning yo. Minangkani panyuwunan Pak Sulase. Ayo, Geng. Cedak ini.
nuwun Mbak Eni, Mbak Lila, nuwun. kali Mbak Putri. Nggih matur nuwun Mbah Ji, nggih. Saged mandhap, Mbah. Wong ana sing rekasane ngono, golek dhuwit tok karo linggih kaya gempange ngono. Matur nuwun, Mbah. Nggih, alhamdulillah. Gentenan sinden liyane kersane Mbah, nggih. Matur nggih. Ampun. Genti Mbak Yosi, pamundutan terbanyak iki Mbak Yosi nyuwun nembang runtah. Oh iya, nggih sembah nuwun. Mbak Ira Taiwan nyimak Mas Agung wailah. Iya, heeh. Pak Sutarno Banjarmasin. Wo, komplit nggih. Mas Nur Sahid Rembang nggih, komplit kanca-kanca nggih. Pak Kasmani nderek nyimak, nggih ketua CFC. Oke, Pak Eko sembah nuwun. Sembah nuwun kanca-kanca cakraning Rat Fans Club. Wiwit saking Jonegoro Tuban Rembang ngantos dumugi Semarang. Larase pelok. Ket mau slendro no. Oh iya. Iki ditenggani Ki Jolodot. Iya. Dalang kok Jolodot diganti lho jenenge Jolodot. Iya. Ugi Pak Marsono Pilang Kenceng nggih memantau menika monitor saking Pulirjo. Lagunipun runtah nggih Mbak Yosi nggih. Runtah ki artinya apa, Pak? Sampah. Weh, ngono. Menika karya Bang Dul Sumbang. Oh iya, digarap ala Cakraningrat. Oh iya. Coba kaya ngapa runtai Mbak Yosi. Dados.
kenal banger luban gelis sigat nama rasa asaan hati rumah bisa ayu rasa sah untuk kena jadi cilaka kopi susu aku beti murah geblek iruk jadi rumput ulah bangga bisa gunta ganti jalur kamu jopo di baju Wah, luar biasa. Sembah nuwun. Engko iki ditunggoni presiden-presiden ngene akeh nok iki. Oh, ngono. Ana Mbak Dila, ana Mbak Iin barang. Ya, engko gara-gara men tampil iki Mbak permintaan terbanyak ninggal katresnan. Sing nembang Umi Hafifah digarap jaranan. Wah. Iki nonton jaranane Umi. Oh ya. Piye nduk Cakraningrat ganas-ganas ta ya. Ya. Aja kaget tabu Cakraningrat. Ya. Kula malah remen sanget kok, Pak. Remen sangat. Heeh. Sangat. Nggih. Nggih. Gerapyak-gerapyak yogane ngitin. Nggih. Napa meneh nek karo sinden. Wah. Sinden lagi rekoso nyengeret koper tak gawake, Mbak. Ngono kuwi. Saestu ngrawit Cakraningrat niku nek kon open kali sinden. Wah. Wes. Juara. Nggih. Iya. Ninggal katresnan digarap jaranan. Mung sampean nggo cah wetan ya iso jatilan iso apa-apa. Oh ngono ya, Mak. Permintaan terbanyak menika saking kanca-kanca Sige Channel menika ugi Pak Umar saking Bangilan nggih nderek memantau Majemblok ST saking Rembang komplit Pak Yadi Ponorogo tanggamu Garda FM. Yo nyimak. Oh iya. Matur nuwun. Cobi ninggal katresnan Umi Hafifah. Yo.
Nagara original.